wong kuat iku ana telu. Napa niku? Siji wong kuat ibadah ya gelem poso, gelem salat, terus melek. Lah melek iku piye? Melek mripate, melek ati. Iya, saiki melek kan gak ngono arep bocah-bocah saiki. Melek motone blek blek piye? Nomor loro wong kuat iku wong sing melek. Nek mau ibadah terus melek, saiki melek tok. Niku gek kuat iku daripada wong penggaweane poso, penggaweane sembahyang, mari poso, mari sembahyang terus turu. Mari sembahyang turu. Gek kuat wong melek, tapi melek siji, melek mripate, melek atine. Atine yo ngomongi gak. Atine gak takame yo piye ngene. Dadi saiki yo usah ambur adul koyo ngene iki. Moga ayo bareng-bareng ditoto atine, ditoto rasane, ditoto lesane supaya mandi cangkeme. Nggih. Keistimewaane weton Rebo Wage nopo? Rebo, Rebo iku Arba'atun dina nomor 4 kawan. Arba'atun 4 ning dimanane? Ini dihitung pasar ketemu pitu 11 wage 11 pagi ku papat legi paing pon wage papat berarti ketemu 11 penunggul penunggul ku piye wong nek kapan duwe weton pitu 11 15 luar biasa nah, kliwon kliwon kan Rebo wage ini wage lu gue do wetan wage ku lu gue wetan lebih cenderung kepada dimensi yang lain. Maksudnya dimensi lain itu? Iya. Di Gusti Kanjeng Imam Subakir nak no tanah Jawa itu berhadapan karo wong Jawa sing duwe keyakinan abstrak ngono iku. Sisana jin-jinan ngono iku. Nah iku sing dijenengi jin. Dan pada saat wage ojo turu sore-sore. Mboten asal tilem sore. Ojo sore-sore paling. Kenapa, Gus? Iku pagi metu kabel sing setan lho. Oh. Medale. Lho riyo iya, makane wong nyusai spirit spiritual sing ngene iku gawe tenaga ngene iku. Mesti wage ati-ati. Diculno wes. Ya wage. Lihat wage gak gelem. Mesti wage ngitu. Apes gitu, film sore. Apes sih. Rehat biar sedo. Dadi ojo turu sore-sore soalnya ibadah jari Gusti Kanjeng Nabi. Wong kuat iku ana telu. Napa niku? Siji wong kuat ibadah ya gelem poso, gelem salat, terus melek. Lah melek iku piye? Melek mripate, melek ati. Iya, saiki melek kan gak ngono arep bocah-bocah saiki. Melek motone blek blek piye? Nomor loro wong kuat iku wong sing melek. Nek mau ibadah terus melek, saiki melek. Niku gek kuat iku daripada wong penggaweane poso, penggaweane sembahyang, mari poso, mari sembahyang, terus turu. Mari sembahyang, turu. Gek kuat wong melek, tapi melek siji. Melek mripate, melek atine. Melek iku asale bahasa Arabe lako. Lako bolongan, tujuan. Oh. Kan? Lek melek, mongsone waktune ndelek tujuan. Berarti ceritanya Mbak Bali ini lulus, Mbak? Oh iya. Titik ini bisa bahasa Arab, turu, lako, iya. Kan poso, berarti telur waktu itu. Sama ini gak melek, masuk ketok. Ya bisa caya-caya. Iya. Kayak ngono, ya iki muga-muga sampean gaya apa jenenge? Channel iki yang dibarokahi karo Gusti Allah. Ngeten Gus. Yeah. Ini kan kondisi pandemi, artinya banyak orang yang membutuhkan pertolongan saudara-saudara yang lainnya karena di PHK dan lain sebagainya. Kula pengin panjenengan maringi wedaran tentang rahasia dan kekuatan sedekah supados tiang-tiang niku saged wah semangat sedekah iku iso ngilangno balak. Uang nek kapan gelem sedekah jange
apa jenis dengan kecelakaan boleh gak kecelakaan krono gelek nulungi wong. Nah sodako gak terus sodako diparingi to ono sodako gak iso ngai barang dijak ngomong sing enak iso ngelegakno atine kanca ngelegakno atine liyan iku bagus iku sodako termasuk sodako sodako iso ngilangno balaya iso ngilangno belai. Nah, masih niki Gus, masih niki. Napa? Sudah koi nih lo, ngajai rencangin nyanyi. Nanti gue juga sudah koi. Nyanyi? Iya. Waduh, siji persepsi gue, persepsi nih gue. Lek apa nyanyi no, lu jerone, gon-gon gue lebih. Lah. Ini gue sudah Gus pertanyaan. Iya. Jadi versi ini gue macam-macam. Oh, nyanyi nang nuati, ayo. Ini seneng kan ucaran kok. Gindran gitu? Iya. Seneng horas. Oh, jadi gitu. Lalu sampai nopo mau Sabtu apa? Sabtu Kliwon. Sabtu Kliwon ketemu Pitulas. Gini podo karo aku. Ripo nih? Podo karo kul. Kaya Kanjeng Nabi ketemu Senin Legi. Kaya kul. Kuliku rendeng, mesti urip. Ini ketika seliden untuk cangkangnya. Ini rendeng, laku ini gak banter. Klemer. Ini ada uang isinan. Dilisep kan ragu-ragu menyampaikan apa sing tutorial lo awal kepen ngomong sungkan kepen ngomong sungkan lebih mendisik no konco-konco ini disik gak Gus, leras Gus nih Gus kok iya gak? sandangnya pakaiannya judulnya mesti nduk kidul pangannya mesti nduk wetan dan mesti nyusel, kalau Kanjeng Nabi mesti bujuni rondo ber pelek Gus waduh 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 iya dia lebih suka lu suka nolongi geng nah bujuku yang rondo kok bujuku, single parent bujuku itu kawin dipaksa orang tuane mari kawin, akad nikah, sepasar melayu aku gak tega tak turun. Ngoten nggih. Ya padha pasti gak iso pasti padha. Lamun kawin mesti pegatan kowe. Suksesmu orang kedua. Tapi nih kekuranganmu siji. Yo suka omben-omben. Gampang kegudho bocah wedok. Iya, gak isoan soalnya yang wedok susah. Lah wong ngono to, Mbak. Tapi si pahit lidah. Ucapamu mandi. Iki bahaya iki. Nek atine uloro, gak tepat ngomong. Dadi maksude ini mandi iki. Tapi kudu diwaca la ilaha illallah sak napas lho. La ilaha illallah. Ditungi ping swidak 6. Kone swidak 6 jaluk apa? Jaluk nang Gusti Allah. Ya Allah. Coba siji syaratte. Sak panjalukan tok ora oleh akeh-akeh. Nek kepengin maneh yo ndonga maneh la ilaha. Nuwun dudu asal iku sing iki. Oleh. Lho, wis kawin. Dereng. Lho, tapi pun putus kali rondo. Woi. Senengan rondo iki. Iya, seneng rondo. Gak tegaran masalah. Diwaca iku ya. Tekan ngambe-ngambe. Utawa nek kepengin maneh cepet diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786. Bismillahirrahmanirrahim. Ping 786 sabar iku njaluk nang Gusti Allah, Gusti kula sampeyan paringi judul sampe lakoni telung dina lho tapi telung dina ini apa? Selasa Kliwon si Sulas Rebo Legi ketemu Rolas Kemis Pahing ketemu Pitulas ini jumlah petang polo jadi ku dilakoni ku sabar sabar Mak Isa sholat hajat disik rong rekaat rokaat pertama mari moco Fatihah sing diwaco surat kul ya ayyuhal kafirun ping sulas rokat kedua mari maca Fatihah sing diwaca surat
al ikhlas kul wallahu ahad ping sulas. Ayo nah dilakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Fatihah siji. Fatihah kirim marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Fatihah sing nomor loro, Fatihah marang malaikat papat, kirim Fatihah marang malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor telu, Fatihah marang Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir. Fatihah. Fatihah sing nomor telu, Fatihah kirim nang Nabi Sulaiman alaihi salam, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor pira wong? 5 ta? Fatihah marang Sultanu Aulia Illah Syekh Abdul Qadir Ajailani ditambah Kanjeng Imam Syekh Subakir Wali Tanah Jawa ditambah mana Fatihah sing nomor 6 marang Wali Songo wabil khusus marang Kanjeng Sunan Kalijogo Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 7 kirim Fatihah marang ibu bapak sampean Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 8 nang guru sampean sopo sing ae ilmu iki sopo. Sing terakhir nomor 9 likodoi hajati krono nekane hajatku ya Allah Al-Fatihah. Nanti lakoni bismillahirrahmanirrahim ping 786. Sak bariku njaluk nang Gusti Allah. Njaluk oh. Ya ngono. Wis kake-ake. Muga-muga manfaat. Nggih, okay, muga-muga manfaat iki kanggo sakabehan. Okay. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama latafta fi adawmatika tunal lutufai wa ala atika bi adomatika alal udumai wa alimta ma tahta ardika bima fawba arsika wa kana wasawi susudur kal alaniyati indaka wa alaniyatil kaul kassirri fi ilmika wa anqada kullu syai'a li adomatika wa khodoa kulli di sultani li sultanika wa sor amrud dunya wal akhirah kulluhu biyadik ij'alli min kulli hammin amsyaitu fi. Ayo sampean donga dhewe-dhewe kanggo supaya channel sampean diberkahi karo Gusti Allah. Monggo. Farajan wa makhrajan Allahumma inna afwaka an dhunubi wa tajawuzaka an khati'ati wasit raka kopi amali atma'ani an as'alaka ma la astaujibu mimma qassartu fi adu aminan wa as'aluka musta'nisan wa innaka musii'u ila nafsi fi ma baini wa bainaka tatawaddadu ilaika bil ma'az walakinna thiqata bika hamalatni ala jara'ati alayya fa'ud bi fadlika wa ihsanika alayya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfarju bihil kurab wa tu'dha bihil khawaij wa tunalu bihil ragaib wa khusnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Rabbana atina fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.